jangan lupa like, subscribe, komen di channel YouTube Gepo Swanto ya. Komen subscribe ya. Semuanya, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Ingkang kula hormati Pak Bayan, Pak Paijo, Bapak Pak Bayan. Lan ugi sedaya tamu undangan ugi rawuh Mas Suyono. Niki anggota DPR terpilih ning durung dilantik, mungkin nunggu dilantik. Insya Allah mungkin bulan-bulan Oktober, Agustus. Nggih. Lan ugi perwakilan saking Pak Dolfi, matur nuwun, dan juga para tamu, para rawuh sedaya ingkang sangat luar biasa penggemar-penggemar seni budaya. Niki di dalam rangka acaranya pun gelar budaya halal bihalal lebaran. Saestu seni reog paguyuban yang perunggu sampun kalungko nungso yen ora bisa dikandhalke sipul barongan kuwi bukti perjuangan perang karo Walanda sing bisa kaya buta. Tepuk tangan yo. Buta yo sing tinggal
Matur suwun iki saking Hyang Purunggung sampun ngaturaken Pak Darsi.